Selamat
setan orang maras. Dadi PA digarit kupeng mumbok perung karo pawuhan sing kowe ora ngerti terus mbok canteli nawel iku. Oh, coba jupukan nawel kang kumantar kadil ana ing talimo iku. Jit, dikondro. Jagamu lan ngetalinganmu apa sejatining surat sing nawokang cuman telok ning talimu iki kowe kabeh padha mindhake to supaya ora padha kleru ing panembah yo Satria sing ditakson lain kowe kabeh aja padha kabur sengsik jalaran nawul iki tinulis kaki dhewe jijijijiji mung sak itik cacat ira yo prajuritan wani gate yo rai gedek ngempoke mohon yo Mawantulan itu diwajibkan oleh para pemundin, para sepuluh yang berisiko
aja sepeda aspalnya berujung gundangan lagi. Kulo kadiyun pamit menuju lampah kulo arek sangkut bisa gundangan berujung barangan. Engar gosukon so engar gundang besar apa kawanan tanza. Kalis engguru kudom yang mencolok kulo sambil ponco. Ing masuknya tetap semangat biar yuk ikut atur atur jodoh jaya nirat lebur diri panah putih joyo joyo dijayanti rahayu ingkang sono kudu nuwun nuwun matur.